Saben malam Jumat, ahli kubur bali nang omah. Kanggo njaluk donga wacan Quran senajan sak kalimah. Lamun ora dikirimi banjur bali brebes milih bali nang kuburan mangku tangan tetangisan. Kebacut tedemenan ngger anak turunku, kue ora wirang opo mangan tinggalanku. Lamun aku bisa balining alam dunya bakal tak ringkesi dunyaku sing isih ono. Sholli wa salim ta iman ala hamdaka. Sholli wa salim ta iman ala hamdaka. Wal ali wal asha iman wad wal asha. Wal ali wal asha iman wad wal asha.